min yaumi hada ila yaumil qiyamah. Amin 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 ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, para sedherek ingkang kawula hormati, ing mriki kawula minangkani muqasimul auqat ing dalu menika badhe maosaken kelanjutan adicara ing dalu menika ingkang sepindah inggih menika pembukaan ingkang nomor kalih inggih menika waosan kalimat thayyibah utawi tahlil mangke dipun tutup kalian doa tahlil dipun lajengaken inggih menika sambutan-sambutan salajengipun inggih menika acara inti kita inggih menika pibinau sareng-sareng mangke dipelajengkan inggih menika doa. Para bapak, para ibu, para sedherek ingkang tansah kawula hormati, ngingeti wekdal sampun saatewis dalu, monggo kita tiga acara ing dalu menika kanthi waosan Ummul Quran ingkang ajab mugi-mugi acara ing dalu menika saged berjalan kanthi lancar dan saged